Yo nang bir iki kerja ora piknik ae coba kaya apa linang sik lek kami linang ya kudu larso arif ayo ditai senane arif ayo sing apik nang wingi ning Yojo to dadi bintang tamune Mas Catur Kuncoro lho kemarin itu di Mbangen Pak lho maksudnya iki Mas Catur mangka kok Yojo teng Mbangen lho ayo tak simak wingi nggo jaranan ayo der ngono biasa ayo biasa der maksudnya aja muto enggak memang saya bukan dipanggil untuk melucu Pak kan saya sinden bukan pelawak betul iya jadi saya tidak mau berusaha untuk melucu pelawak sinden tidak cari der yang der itu tum itu beduk soalnya dia tuh beduk betul wong rasa banget rasa piye wong ndelok wujudmu sing cantik kaya ngono walah wong wis terpesona salam iki Mas Deni nyawang kuwi langsung Bojomu nonton aja. Terus Jawa ki kaya garwane Pak Trubus lho. Asmane Ibu Aja Murjiem. Dadi rata-rata wong wedok mbiyen ki meni mingkem. Murjiem Parinem. Nah, kaya ngono. Birgita Mengo. Mulang gara anak wong lanang mengo ae. Neng burine Stiani kok mingkem kok lho Stiani. Ayo. Sama cucu lah bukan sih kuwi cucu. Sugesti Rahayu. Yo, bir ayo bir. Anggung nyamang Sek dong masak nyanyi sek dong. Oh, nyindan nyanyi. Maksudnya aku dilokne jahat, wanita jahat ngono to, Pak. Sing kokmu sing jahat, mikat atine para-para sing do mirengke. Ngono lho. Mulai tak gedhekke rasamu aja kuwatir.
Apa pas soko iki? Ayo. Pas soko ayo. Inilah sinden soko. Piring nganti melur. Piring ngene iso makmuene kok. Iso memuai ke bawah. Wong iki matase sop kok iso dadi tahu kupat. Jane kancane ya akeh sing ngono kuwi, ning sing diekspos lak celukis tok. Jane kabeh. Sampai guys, gurami guys. Tahu guys. Sekolah guys. Ya, tak mau lu kene mangan ya. Aku wis ndelok tenan. Sego dikek iwak karo sayur, tutupi segone tahu. Kok ora bedah matane mun. Ngene nggih kewatan ngempul ora gampang iki maneh rekoso sak panggoe sing ngempul kuwi. Kalau mangan akeh jadi paido. Akeh kan wis pancen ngono, guys. Pokoke sing akeh lek gratis guys. Ayo. Bayar ojo. Bandara ndak miso-miso. Ayo. Monggo Mbak Dian Munasiroh, si iki ngangge ha. Ayo siroh. Mangga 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 lele guys murah mangga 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 ala mangga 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 aneh mangga tisu guys usah tisu dikira roti ya iso bedake bocah ora terus ya yo sak garis iki Pak midhangete kangsa Tri Astuti Retnowati. Iki pokoke anggun-anggune sinden Madangkara ya Mbak Tutik. Ah piteke dipadake karo kostume kira piteke lho. Iku lawas ya, Pak. Ayo. Kuwi apa reget apa to? Biasane kan bakul nek apa kukune wireng ngono kan. Ini marun, Pak Yoyo. Hah? Marun. Warung. Marun. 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 Apa marun? Ayo coba. Jadi tak jagakne kowe dadi ayo coba. Para mitra Lho Bu Chandra. Ayo. Chandra mau. sekedar Pak Yoyo bagaimana?
Kula niku sik dhewe niku sinden normal. Saya gendeng kok ya. Mboten karena kadang gendeng-gendengnya niku kan berat sekali. Jadi kan mental saya kan terbatas ngoten to. Jadi angel tertekan niku terus jadi kayak terganggu mentalnya gitu. Oh anak, kok gak iso ngono lho, iso mental apa duwe mental awakmu ki? Hah? Anu duwe don rasa grogi apa yo duwe? Berkebutuhan khusus. Oh iya. Siapa? Harap maklum. Siapa kok bun terus bun? Kami wes semene ae kakekmu gendeng suwi-suwi. Ayo, nggih. Kurang iki sugeng lenggahipun Pak Trubus. Ayo. Sugeng lenggahipun Pak Trubus. Mulai memuai deh. Ayo. Gede, ibu gede gitu. Putri. Ayo ngono kuwi jane sayuk. Ayo. Ngono. Wis muga-muga awet karo kanca-kanca penglawe karo anak-anakku sinden iki. Ayo. Ya siki ae. Ayo. Rasa ditambah rasa disido. Ayo. Iki ae. Kok itu mangkat masalah biar. biar repet ya Mbak Lia menika asli saking Laladan Yogyakarta para dulur ingkang hijrah wonten Laladan Sragen. Pundi to Mbak Lia jenengan Yogyanipun? Bangun Tapan, Mas. Bantul. Bangun kaya aku di Bangun Tapan. Oh, Bangun Tapan, Bantul kowe nggih. Jan lah. King mriki pinten kilo Bangun Tapan? Nggih lumayan tebih. Tebih nggih. Caket kali terminal Giwangan. Oh, Giwangan. Jalan Imogiri Timur. Wah, nggih. Bening tampir napa mboten? Mboten, Mas. Mboten tilek-tilek ngoten. Mboten. Nah. Pun bar tilek kula. Oh, Derekan. Itu arep bacot tok. Ayo, nang dituru. Ya Mbak Lia, ayo iki suarane iso cis. Ayo coba. Omben kata omben Ya. Manu ekuto kata omben Putri. Akung. Yo. Akung. Lah aku MC ngawi kae teman-teman kakus. Lho jenenge wong ngomong enek cewek kok ya ora dadi paidu.
Lah dikriti yo sindet sadrat iki tukang cewek kabeh. Ayo iki. Ning piye carane iki menutupi? Ayo. Nggih. Kembali ke Bu Kesi coba kaya apa? Bu. Duwe rambu rangkung. Tak tinggalin mau rambuli gawe film. Ayo. Perjuangan. Cerongesan raine. Ayo. Kancane kon ngemut bensin nyebul akhire sprene rusak raine. Ayo. Ana sinten kirangan ya ngono kuwi. Wis bocah iki ben golek pengalaman. Nek kancane nggih korban bene. Sementing sekolahe sik tetep mlebu terus. Biji elek ora masalah, penting mlebu. Ngono-ngono ya anake sampean. Lho, aku ndodol. Lek nganti kepinterane malah tuwa pertanyaanku anake sapa iso kaya ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Wong aku malah, aku wong bejo jane kurang iki. Asline lah bluk duwe tenan. Sampeyan ra getun entuk wong bluk lho. Ya mergo kae padha-padha bluk. Dadi anggere ngelak bluk. Bluk ora. Mangga Bukesi. Anggere Elisa sama nih kisruh ngono. Abakan. Kon Bu. Tembang-tembang klasik ketitik ingkang mrisani tasik kathah bapak-bapak ibu-ibu ingkang tasik nenggani matur nuwun sanget sugeng laras nggih Bu kudung kuning nika nembe kalih dahar apa kudung kuning kudung kuning lan pancen tiyang mriki gatek swargi Pak Seno kang gara-gara mesti kutut manggung lho guys. Saya lihat bapak-bapak yang dari kutut manggung walah temenanan remene ra umum. Karo rumane kutut manggung le nembang sindet karo ndekepi kutute dhewe-dhewe. Lah iya kaya ngono kuwi. Mugi-mugi saged dados pangrituring penggale Bapak Ibu sedaya kemawon. Monggo ditelaske Bu Kesi. Loro. Pak, tapi ini adalah catatan sejarah bagi panjenengan. Dalam nganggo keprak lan cempolo kotak gaya gagrak Ngayogyakarta. Sejarah pertama kali dalam hidup Ki Cahya Kuntadi gagrak Ngayogyakarta. Mulai iki iso kena tinggal peninggalan anak-anakmu, Pak. Saya peninggalan yo sok ae ora susu. Aku ya butuh golek pasaran, butuh lari, butuh rabinah dan lain-lain. Tegese awaran sama ini perkawinan emas ngono lho, rabinah perkawinan emas. Enggak beda, istilahnya beda. Oh mau jelas aku butuh rabinah. Perkawinan emas itu jelas kayak Pak Trubus karo Ibu.
Lah sampean nyeluk dirabekke meneh to. Tegese iki bangun nikah kaya wong ngunut tulung agung bangun nikah. Kok tega ngono lho karo. Mbok lali, sampean lali to dek zaman berjuang kae. Njur kali anak-anak kae to. Malah numpang yakong ya lan. Oh, Elisa udah pulang, waduh. Hah? Mulai bocahe. Ora apa-apa kok diparani. Ayo. Ya. Dia telas Bu. Cahyat mojo. Cahyat.